Pandang-pandang adik dari seberang, cantik juga rupamu sungguh menawan. Bolehkah abang bertanya, apa adik ada yang punya? Jika belum, ku ingin nyatakan cinta. Jauh sungguh
saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Sapi karo maca Quran. Terus nek kira dirapit sebel tamu undangan. Rasane bingung isih ra percaya. Telung sasi wingi aku isih pacarmu. Sebel saiki ana wong liya. Rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu. Kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan. Aku gagah teko ning resepsinan. Kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi. pedot
asmara menunggu pertemuan tiba. Hati
nganti tekan saiki kowe ning endi aku ora ngerti kowe ning kono ya mbok karo sapa aku ning kene joko ati mung kanggo kowe yen ngerti
Apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina halo Wong urip iku kuncine telu. sabar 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 Oke. kaya harus sampai punduk Apa? iya bener kan Lah, wong urip kuncine telu apa? ikhlas sabar karene Lah kowe. cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh
sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat dalungane mergo ra disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Piken Halo, ketemu Sakina apal to. kapan? Dalemu ngetane kuwi kapan? Kapan? Dipikir sih ikune wong tua, Bos. Oh iya. Apa meneh lagu iki? Ayo kaya lagu iki lho. Kayak kisahku. Alah meneh kabeh kisahmu kabeh. Sabar ya, Nak. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean.
Jare simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, kenal cowok irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Aku pancen wong randuwe, jare simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu,
membuatmu bahagia. Roman. Sampun boten enten tenagane damel ngimbangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepitek klaran ngempet dadi tangisan rodong panguripan bakal muteran nanging mbuh kapan. To sing pengen kaya ngene terlahir rasuke pondo sadar aku karupa terserah kowe sayang ro aku ora maksa tapi yen wis bahas tresno sing jelas aku sing selalu ono. Aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Pancen nasibku lahir dadi wong kiri urip serba susah satermu apa anane pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane tapi sadar diri aku ora iso piye-piye gandeng kowe butuh kiraka sedangkan aku iki wong waras wis kalah rupa rasuke pondo cintaku nikat kaitan gedene rasa. Aku pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Mas Arga, Iya, Nduk. ropang. Ropangnya artinya apa? Ropangi pange iki enek artine. Apa? Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Alah, alah. Ro. Roh. Roda itu pasti berputar. Ora rondo panguripan mau. Kenapa wong
sing wingi yo wingi kudu wong liya ning mburi wis nguwake ati ngapurane sayang ora tak baleni warani atimu sing suci
dalan kudu tresnoku karo kowe orang liya susah bunga dilakoni bareng-bareng donga lelamu kok iso dadi lila kuat no
sewu. Saiki ngobong ati. Sewu sabar ya mas. Tetapi hatiku lara le. Berani ngapusi sampai wong tuwek pesane sing sun anggepi nyatane bener saiki ngobong ati. Isun sing ira bakale kaya ketiki katon tulus welase tipiane